Tapi kan aku nggak ngerti, gak di sejarah emak aku gak Jawa, tapi kan aku nggak ngerti kan, baru-baru ini Ya, aku aku ya rawani ngomongnya. ya baru-baru ini kan aku lagi omong makku, ternyata oh ternyata tiba-tiba tenan. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, iki aku barengewangi apa iki jenenge? Barengewangi Mbak Luki. Toto-toto iki buat besok persiapan untuk besok rias pengantin. Oh iya, terima kasih yang udah like, yang udah subscribe, yang udah share channel Manuhara Official. Mohon maaf, komennya baru bisa dibalesi, belum bisa dibalesi satu persatu, baru separuh ya karena masih repot, nanti masih masang dekor habis ini membantu anak-anak. Terus ini loh, lihatlah, kalau yang di rumah sini itu yang nata Mbak Luki sama Mbak Sopo ki, yang baru itu Mbak Sophia sama Ma'e di rumah Ma'e itu. Jadi bukan Mae sendiri. Seperti ini. Iki aku neng omahe Mae, guys. Mae apa ya? Ma. Halo. Kalau Mae neng kono, guys, Mae, guys. Halo, ada apa sayang? Kemayu. Halo. Lagi telepon karo yayangku lho. Telepon gak mbek sapa? Lho, mbek yayangku. Telepon gak mbek sapa? Be anakku, guys. Anakku, guys. Senang Surabaya lo, guys. Mojokerto. Mojokerto. Karo nganu iki lho, karo netizen, karo penggemarmu barang iki kok nyanyi iki lho, Mak. Sampeyan iki. Nyanyi ra iso nyanyi kok. Dipenging misuh-misuh ae. Aku kira misuh, ngono wis ra sengaja. Oh, aku cara iso gak sengaja nek tak bingkem lambeku tak kita coplas. Ngono. Trak yo yes pi yo. Teh yo enek ngene iki yo, Mak yo. Apa eneke? Dadi gak sah. Gelem yo ngene iki gak gelem rene yo. Tar mbok mi. Tak sayang sambil lungguh. Anu, apa ki jenenge? Aku ngene iki wis yo apa adanya aja, timbangane sok suci, sok apik gayane engko. Bae dhuwur dibuntet. Dhuwur jangan tersinggung ya kalau tidak bersangkutan. Engko gayane cuwil baban tiba-tiba sok alim, lah kok tiba-tiba malah ra tau muleh. Blaan ngene. Enak blablaan apa adanya. Lo ya. Aku ngomong dhewe karo kancaku. Karo aku. Lah iya kanca iki. Mak, iki tak nganui, Mak. Guatel to, Mak, kita kukuri. Enggak tak kukuri, Mak iki. Tak potong dik sak meneh ya, Mak. Rambuté abang iki. Apik kok. Tak potong dik sak meneh ya, Mak. Rambutku. Bakal jeruk ya. Enggak bakal jeruk, jejak. Enggak bakal kepecel ora ya, Mak. Beda. Entar nyanyi to. Nyanyi apa? Rasanya nyanyi, nyanyi apa? Nyanyi, nyanyi arek satu kabeh, Mak. Petani ya. Aku petan, guys. Lagi iki lho dipetani makku, guys. Gendong to, jere ibu di telapak. Aduh, aku malah. Ya, gendong kan tak kok kono. Kadi. Kono. Yo le nyapa ora kuat. Tak jungkirin dia semua, Mak. Lek makku jare. Nang belakang, nang belakang. Wega aku belakang. Ono. Dan guys, makku jelo gendong, guys. Kok celek. Panas yo, Mak, ning kene, Mak, ning ngarepan, Mak. Gendong-gendongan. Mak aku jalo gendong. Gendong gratis. Mak. Sidone ceklek sikil. Ya Allah, lambemu mesti ngono kuwi lho gething. Aku ning ndi? Sik guys, tak jipuk dingklek arep petan. Petan sik guys. Bar petan terus nyanyi. Mumpung Mak ora bakul guys, aku arep dipetani guys karo Mak. Yuh, ya tak bahas wong liya. Kok yo. Ora apa-apa. Gak sudah sampean sing dirabi, Mak. Di to. Banyak to, bebek to. Ya Allah, silau, Mak. Ini lho. Silau. Heklet. Ngecedok prok kecah. Ora.
Dan nyanyi mak. Nyanyi opo. Nganu ular kambang. Wah reso ular nang wit-witan ae. Nganu nyanyi ular kambang kok ya. Ora iso kok iki kan nyanyi no wis tuwek lho pikun reso. Nang mungker-mungker dino. Jenar kenang ukuran pun derpi. Apa sih mana? Contoh nih. Kalau anak saya mana raba uru ireso. Apa? Dini lo lemur. Dini ya. Aku bersalah tok mur. Apa? Lagunya apa? Anu. Lagunya yo. Apa tak sih isamu kak? Iya numpak. Alah kok kubu ya? Kok kubu tak? Tapi ya iso nih yo kubu. Sembian kalau isamu kayak apa tak? Das mungkin ana opo nek. Lah ya wit gatel tak kukuri nganu. Heeh. Podo mbek aku berarti. Apa gak cocok sampune ya? Tapi nek rambut kok api lumer. Nang ewane ngabluk iki. Endi lho. Ujug tak tipu tumone akeh. Nang nek dibabuti tuman lho, nek tak golek sing gedhi tok. Aja mbok babuti nek gak nganu. Ora nek. Oh gak dibabuti nek rambute dhewe rontok lho rambutku iki. Akare mergane gak kuat. Renek jane nak titik kalau nak mata nak sing kodik. Anu caping gunung e, Mak? Dek zaman perjuang jarak kelingan anak-anak. Yo ya yang ku telepon. Kok ya nek wong telepon mengganggu ya, guys ya. HP ne makku kejan kok esok. Mengganggi mak. Saya guys wangnya nak on telepon guys mak guys. Dia nak mengganggu. Eh ya ki dekore guys dekor kucing di sini guys. Iki si tak yo gak muat neng kono. Jadi tak yo neng ini barang. Jadi yo ya barangnya masih banyak di sini. Juga di sono juga banyak ngono anak-anak kok urung teko ya waya pasang dekor. Alah, sabar lah ya wong akeh itu guys. Gue nek diomongi sithik ngono ku ndarani kene iki ngelokne badan aku ki yo dadi wong sak penak-penake wong. Anak buah nek diomongi ngono ndarani aku ki juwe susah kuwi. Terus arep diomongi model pineh. Diomongi arep model kaya diumbarai yo malah gladrah susah kuwi. Itu guys. Sabar. Oke. Okay. Ekon ralemiso ora lah anak sekadung kebacut kebacut bablas nih pisan neman lho yo kok mubadir Mbak Monara mukanya kok kinclong perawatan di mana ya Allah kan udah ngerti teman-teman mak barang wajahnya kok jadi bersih perawatan yang dimak sampean nang gentong aku gak betah ngempet. Lah iki bersih. Kok anggar diedusi lek ya resi. Heeh, anggar betina raup adus. Betina adus. Sabunan lek ya resi. Ana adus sing ndak sasi sura ya gidal. Yo. Aku jelas brengoseku lho ya ra metu. Janggutku ki yo gak metu. Iki nek jenggote ki kok iso ya. Pakmu ora tau metu brengos. Tak uluku tangan ki ya enek lho. Blas. Malah ketok otot iki lho, guys. Terakhir dua anak cili kok tete yang metu. Terah Pak E Jowo mana anak Bapak wani? Pak E eh Pak E Jowo. Mak E Jowo. Pak E Gibas. Mak E Jowo Pak E. Gibas. Gibas. Yo panen guys, aku setuwek guys. Umurmu piro lu? Lagi 26. Wis panen. Setuwek ya tak kira lagi 13. Ya. Iki kakan mikir iki jelas wan iki. Yo kakan mikir negara Indonesia. Mikir negara. Terus budrek.
di anak sing ngatur dhewe nyapa. Nyapa mikir negara yo, guys. Penting mangan penting golek dhewe. Penting anak sing digo mangan santai ana, guys. Yo mak yo. Dan nyanyi sik. Jenang gula. Jenang gula kuwi jenenge juruh. Ah, dikon nyanyi kok gladra. Ora iso. Jenang gula. Kowe aja lali. Marang aku iki ya Kang Mas. Nalikane. Ngono lho, dikene. Nah, ngono lho. Nandang susah. Sapa sengan jani. Sapa sengan jani ngono lho. Emake. Malah liyane ngono. Lah pake ra duwe kok ya emake to. Liyane. Wis sambas wong tengah. Nganu apa iki jenenge bas lagu e sing iso biasane ki lopo to? Lagu opo? Mae lho. Lagu. Set opo to? Madiun maju bangun ngono nek nggonku biyen. Nggonku biyen ya rungokno to. Madiun maju bangun terus numpak perahu perahu layar terus re sawong gletak ngono nek jaman biyen yo gletak tenan wong kocelok kuwi mergane gletak ya delosor ajeng gelek bali maneh terus getuk-getuk arom kandaria andeng mano e apa mano bledang mano bledang ya terus gedang aja menclak papae gedang menclak lambine abang riri ngono wong glitah dang glitah dang glitah glitah mak glitah mak glitah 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 jenggelek beli mana gandrang gandaria gandrang mana apa mak aku biar tahu pentas nyinden guys mano cipret tiba-tiba dari silsilah keluarga gue itu juga ada yang sinden ternyata guys tapi aku gak ngerti mbahku biar mbah makku ding tapi digawa wong guys nang Sumatera sampai saiki gak mulai gak ada kabar dia meninggal wong mak gak kabar wis mati paling yo yo mbah sampean to wi mbah sampean to berarti lha iya berarti berarti nek karo aku buyut to mak buyut to lha iya tapi aku kok gak ngerti ya maksudnya gak ngerti mbahku ki nyinden guys terus ilang gak mulai ngono nyinden ki tanggapan ngono lho guys terus mulai kuwi di disekap wong guys terus gue minggat nang Sumatera apa disekap yo di oh gak toh dipek ngono kuwi lho yo paling ngomong yo semayanan sak ronge paling yo mak mbok ewi menawane gak gelem terus gue kelambi paling wisan cepak-cepak paling yo kelambi kuwi tok gak iku makek sak oh gak paling ngomong yo sak urunge wis nggo apa nggo kelambi ndelikne kelambi paling ngono ya mak yo mpuh wong biyen lebih yo, pinter lebih pinter wong saiki yo lah mari wong biyen kan gak enek HP marai iki ngono lho. Dadi sampai tuwa iku ya ora enek kabar kawusane mbuh ning diparane ya ora. Lah iya, jenenge sapa to Mak? Mbah sapa? Mbah Sanem. Lho, sing anu kuwi lho. Iya, Mbah Sanem. Ya Mbah Sanem ya. Ya wis mati paling wis gak duwe keluarga nang ndi warane ya. Anake yo mbok yo ngewi gak ya Mbah Sanem to Mbah ku. Sing ilang kuwi ya Mbah Sanem. Mbah Zaitun. Terus Mbah Sanem, Mbah Sainem. Mbah Sanem tau pertama he. Yo. Terus Mbah Sainem terus Mbah Zaitun. Oh, sing dadi kledek sing ilang kuwi. Mbah Sainem, Mbah Siti Krot kledek Mbah Sainem. Oh, iya Mbah Sainem. Yo. Oh, malah ngono lho, guys. Nang Bu Parani. Soalnya aku dulu itu pernah nyinden terus lare ning gone omahe wong ngono lho guys, dibedek wong ngene. Kowe iki enek nganu, kowe biyen enek keturunane nganu iki, wis ditampa kanthi ikhlas ae dilakoni ae. Biyen iki enek keturunane nganu kledek, aku dene ning ngono. Lah tapi kan aku enggak ngerti gak di sejarah emakku gak Jawa, tapi kan aku enggak ngerti baru-baru ini ya, aku ya ora wani ngomong. Ya baru-baru ini kan aku lagi omong makku ternyata oh ternyata tiba-tiba tenan mbah-mbah kumbian kene sing dadi kledek ngono
Ya wis kledek. Tapi aku kok ya dhewe. Tapi aku kok ya kledek. Kau kok ya sinden. Sing wedok. Kok ya wedok anu. Wedokane jaran. Wedokane jaran. Iya, kaya digar-digar. Mangkane ya digar. Nah iya. Sisih buntel. Cara aku nyinden tok paling ya langsung ilang iki padha bae kalau. Iya cara wong edok wae ya kan nek mbokmu ngenes bongko ngarek ya. Gring ya. Agar boleh nyinden mutah. Wih. Jadi ini meteng. Meteng ora nek bojone. Kaya makku kayak stres mikirne anake. Selamat kayak ditutupi. Kayak ditutupi banjir iso meteng. Cara aku edok nek metengan kayak makku bae. Stres tenan to. Duwe klambi totoren kowe. Masa totoren? Lah iki sing tak nggo. Lah rapopo sing gawan. Kayak anu wi. Iki musuh aku tak kai baiklin. Nang kru. Sedil. Tidur kuwi tak nduk iki. Lagi pindah rene, Mak. Oh, ayo direview Mak ya, direview nang channelmu ya. Ayo guys, jalan-jalan nang omahe lekku kek sedelet nganu syuting makku arek nge-review omahe lekku pindah rene. Sing kono omahe digusur karo pemerintah, arek diganti jalan tol. Ora guys, rene nganggone omahe tibane kosong, arek dibangun gedung tingkat 10. Munggahe gawe ondo. Melok ninjure ne ora? Oke, ayo Mak, rene Mak. Ayo Mak. Yo yo yo, jos. Tunjukkan. Ditunjukkan. Oleh-oleh Mbak Mur sama Parsidi bojone baru, barange baru. Mak ku enek bolone guys saiki ning omah guys, gak dhewe wonge guys.